Wanci ratri mung kelingan Mas Harmani rajane ngungkrum iki diprotes tukang syuting kon madhep nang ngarep manut awan tanjek nak anggonku maka rati sapa wonge sing repingo isining tiastrat tak lugu tapan suwe-suwe awakku sangsaya susut. Nuwun sewu niki wakilipun Pak terakhir wakilipun Pak Janimin saking Karangan. Banget nggonku nandang cuwa ngungrum lair terus lali mangan lali turu yen kelingan sliramu wong ayu awakeng kurang takeng mergo mikir wong kang lancir malah yen anakmu nangis hatiku kok yo tiris-iris yen anakmu takon kowe terus wangsulanku kudu piye aku pamit kowe lilo golek duit ning moncone ora jebule mung kanggo sono ninggal aku tresnani wong liya saiki trimo pisah timbang mikir saben dina gresah mung melingku sok yen temu aja lali karo katresnanku. Surya Laras Indonesia. Lali mangan lali turu yen
awak ageng kurang daging mergo mikir wong kang lencir kuning malah yen anakmu nangis atiku kok yo diiris-iris monggo para bapak yang ngantuk sampur kaso ninggal jumeneng kowe terus wangsulanku kudu piye kowe pamit aku liru golek duit ing manca negara jebul emong kok gosrono ninggal aku tresnani wong liya ning saiki trimo pisah timbang mikir saben dina resah mung welingku sok yen temu aja lali karo katresnanku Pak Kempor ayo por bangga glundung kendang por golek duit ing manca negara jebul emong kok gosrono ninggal aku tresnani wong liya ning saiki trimo pisah timbang mikir saben dina kresah mung welingku sok yen temu aja lali karo katresnanku kerai sito Pak Rasa monggo ha Krai seto bo aja seneng lamun lungguh ing asepe delak tanpa kanthi ulat remu atiku bang hayon reno lan bangi bong ranti telenging ati jarwa sarpa wong manesa tanpa lela datan kersa nendra tapi ing beka mbok aja ngelamun ngeling ngono yen murung
Yon Jor lokro Mula jok seneng lambon Kulon kutha tulung agung saiki banyune limang idul pranata tetanuran kaneman tatukulan sekala bisa anggilen tegal sawahe tikel panetune biyen karang rawa saiki dadi tunas budaya ya iso Surya laras memang oke. Kulon kutha notirisan saiki Pak Rasama ana paker kolan padha nggil taneman tatukulan sakala bisa anggilir tegal sawahe tikel panetune biyen karang rawa saiki dadi kutha diri sampeyan goyang Bapak Kemis Surya Laras Indonesia Audio HR Long agung saiki banyune limang idul Ora iso. padha taneman tatukulan sakala bisa anggilir tegal sawahe tikel panetune biyen karang rawa saiki dadi kutha matur sembah Surya Laras Indonesia jroning suka tansah eling lan waspada jaya jayaning wijayanti lebur dening pangastuti saking Bapak Paraga miwah saking Ibu Waranggana tuwin Bapak Pramugari talah kawula pribadi nyuwun agunging Samudra Pangasambi ing wasana billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.